belanja sayur. Halo guys, masih bersama sayur genset. Gengset. Dari aja tepong. Sekilo lho, Mbak. Tarik kuya. Kene ra nek lombok ra. Marane Mbak. Kene lho. Jangan bening nih, Mak. Apa ya? Ayam. 4 juta. 4.000? Iya. 4.000? Iya. Murah lah, Bu. Murah wis nyolong kok. Tangkit ya. Ini kepala paten kok. Oh, iya Mbak. Kepala paten, jengkol lali. Ini kok ben dunia nek kapri ini. Iki yo. Kapri orang ya. Suasana di pagi hari ini lagi belanja sayur lagi. Sayur keliling. Pada apa tadi, Mak? Jengkol moh nih jengkol. Jengkol moh. Nek pete cek mending aku. Jengkol ra doyan. Mambu to ndi ya jengkolnya. Jengkol ora entek-entek ambune ya. Iya. Jengkol. Petene gak enak ta? Iki apa sih goreng apa, Mak? Enak, Mak. Ora enak apa ya? Ndi lho, ini jambilan kaya ngene enak. Apa mampu gak enak apa yo? Apa besok mben. Iki apa, Mak? Manis iki? Ini nggo buah kok ya ora.
Enggak buah ora. Lagi apa itu? Buah apa? Enggak buah, es buah. Oh. Mangan yo enak, Ding. Melon kok. Alah lagi ora iki. Loh. Kere-kere. Ora atas mak. Pokoke ngerep kula betot kene jenengan mboten enten. Ora ini iki nama gedang. Iya kontra. Tetep jam piro, Mbah? Sapa Mbah yang mau gedang jenengan? Jam piro, Mbah Dini? Itu jam 11 sih. Lah apa? Padha wae. Mosok. Aku nisi masa amat nunggu. Iki apa iki bot apa hutan? Sego iki tek segomu ane njepati bos siji. Apa botok? Oh gak botok sego jagung. Ya nonton pun ane. Anumu banyumu mateng kayak mak ya? Ini pojok anak kamu ya? Mambu ya nih. Go, sego jagung. Mak. Yang brodol ya. Anu mak wis anu lho mak. Untuk-untuk iki mak. Kalau untuk metu apa ya? Anu, gak anu. Hmm? Apa? Bola. Kan aku gara-gara nemut rokok ning ngono kuwi to. Ngene iki nyedak langsung anu layarnya kena sanggup ngono. Udah kayak kodok ya. Heh? Heeh, kaya kocono kae. Oh iso ya layarnya kan langsung kena sanggup ya. Nek uap ya. Kodok. Badanmu gambarnya kok langsung berubah. Jadi pak kena uape panas kuwi pak. Uap panas itu pak ya malah kayak gambar. Hmm? Jemur. Selamat pagi. Suasana di pagi hari kegiatan lek duwi nih. Sebelum masak kita jemur baju, nyuci. Orangnya agak jablem sedikit gitu. Biasanya kalau model-model begitu nggak punya duit biasanya. Kalau nggak punya duit itu jablem biasanya. Kalau punya duit dia ini cerah dia.
Ayam nyedak nanti kira mangan nih lho. Ayam nyedak meneh ayam itu. Apa? Ayo. Kira mangan piye? Wis dipakan mulet ya ayam ini. Dolanan jabone lho. Sah. PTI apa ya cek kurang wae dan. Angger ngerti duwe metu wong omah dikira ngek mangan. Oh, cek dibaleni neh mangane bae lho. Cek dituli neh yang. Hah? Suara burung ruling-ruling mana sih? Suara burung. Oh, makan lagi. Manuk kuku. Oke, biar metu kabeh mana ya? Manuk ini kono kabeh metu kabeh. Tweet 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 tweet. Tweet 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 tweet. Grajine kae krungu kene ya wae. Graji wong lor kan lho. Wong gawe meja kae. Lah, kan. Ngene Sukini pas aku ana. Oh, ya dalan lho. Nah, kan gawe meja bareng kae. Lah ya. Ya apa iso ya pintu apa iso ya? Hah? Lah iya. Kayak pintu pesen kabeh wong kono bae pesen kono. Pintu cendela ya dukur dheweke kok langsung kok. Dipasang ke malang. Ayam ngapain lagi? Muter ayam. Ayo. Ayo, bayu yang apa? Ngarap, ayo. Ayo. Oh, mulek kayak ayam. Bukannya dolan yang kebun kono. Munyer wae. Hah? Ayo. Jaluk didol. Iki rolu papat tuh kayu 4,6. Heeh, 6. Jiro lu 4,6. Piro? Sing putih coba dok yang ngendok yang kok ya. Sing putih yang ngendok lho. Oh ya. Apa sih sing putih? Sing biasa ngendok lho. Sing aja kayak anu.
Heeh, kayak sing beranak terus wae. Lah iki wae lho, iki 6 7 lang lho. Heeh, 7 lang lho. Heeh. Gelem. Lah ngomong no 7 apa 6? Anu Mas Piti jenenge Mas Pitu kae. Oh. Ya iki lho. Ora pitik iki 7 apa 6 lho. Sing gede iki. Piro? 4, 5, 6 karo putih kok. Putih anu ya. Itu. Berarti kok ada cilik-cilik enggak? Hah? Mas apa? Oh. Kandangnya udah kayak lampu nu ya. Kayak lampu. Cilik-cilik kayak lampu, kayak lampu mati. Ora lampune iku pindah rono, Mak. Lampu iki lho. Kamar mandi mana eman ya? Iya. Kamar mandi nek kayak lampune bahaya. Hah? Mau sapa? Ah, males lah. Ayamnya tapi sayang ayamnya ya. Kayak ngendok-ngendok. Tapi ki didol ya payu 400 nih. Eh? Ya. Berarti untungnya oke Mak berarti ya Mak ya. Makanya ning oke sanggo lah. 200 biji ngono. Kandang es dadi karek anu ngarepe kayune ora enak. Apik lho kandang iki kan. Ya. Kandang ayamnya di sini, guys. Silo. Ini kandang ayamnya. Ayam kita bebasin di sini ya. Kita bebasin di sini. Nang endi? Nang latang endi? Jeblok. Masa? Iyalah. Mangane apa di jeneng kene wae banyak. Hah. Iki oh iki wong cuci to piring Pak ya?
Oh, pantes pitik rene. Aduh.